Wis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Jadi ceritanya aku nilai Komandan, Bos. Pak Dik, Bapak Komandan. Jadi Gak, kamu aku. Bos. Jadi aku nilai Pak Dik soalnya mangawan gak iso aku repot buat nyayur yo wintak-wintik anu ban gak iso, Bos. Ronawan. Jadi di sana sore lah engko sekalian aku karo Dika Tes mental ya. tes mental. Tes Gak. mental apa Dika itu tak blonjo. Wani ora, Lho. Bos. Terawani ginyo. Lho. Walanang. Ya, jadi Kita malah putih. sapa? Weh. Lho. Aku ki diomong ganteng ke aku lan ngomong Ganteng apa? Bagus lho, sok lho. Ngono karo kami kembar. Kembar apa saleno weh? Nah, bali nang HP apa? Kembar bos apik bos. Jadi anu Piye? kiko Mbak Sita nang omah aku karo Dika nggih Pak Dik sekalian esuk awake udah belum. Lah lake turu ya tanek toh, kiko tangi si awake mulai lo jek turu. Apa aja Hmm. Tes mental ya? Awake iki tes mental wani. Kalau uplak iku gindi ya. Arep tuku dipane wong itu. Mm-mm. Kan mau. Ya ora tepani. Nek wong itu Wani. Lho, wani. Ya. Awake lab. Oh, Ya, ya lab. Bos. Wani, nyapura wani. Di ngono bos, jadi aku main dari Pak Dik soalnya pengen ngerti keadaannya kayak apa. Nama kan soalnya ini Kak. Heeh. Ngono, ngenyek to we, ngenyek to ngono iki. Ngene. Modhe ya jono laki-laki kayak ngono. Mlaku cincang kemplinti we. Iya, Bang. Ngerti we. Jadi kan makane ngene. Lah piye? Masa ngono iki? Ini ya. Iki lara sing lara iki ya. Lebat ngene. Alah kemplinti we kemplinti. Loh. Pelanang lho kudu kelinti bos ngono lho. Hah? Alah wis mari iki lho. Iki aku meh budal bakal ditunggu serone kok nek wis teko ngene. Pak Dik, Bos. Nah, kok iso dididik karo buah. Awake iki nukono buah ngono lho. Iya. Sakit, terus Iya, kan bayar. tak ada buah. Buah apa kah? Salah kok pringis toh. Iki oke. Malah langsung anu toh. Harus kan kok kah? Eka. Awor ya, jadi nanti kadang beras. Aja gerak kalau buahnya ngarep. Ki apa toh? Ki apa ora buah? Iya. Ya. Apa nama anggur apa pir? Menurutmu anggur apa pir? Ya dicampur. Dan nek pengen fair ya fair, pengen Kayaknya kayak itu tak ada beranggur. halalan. Cukup malah mereka disikat wong malah belum komeng tenan kingko. Apa iki gak ketuku napa? Lho kah? Iya ya. Iki karo iki ngono ya. Ya. Karo dine. Ah, mungkin dipilih nona. Bilang apa ya? Gak ki sama ono kowe ndi? Oke. Bos kan lepas. Bentang garing bos, mau nih bos. Iya nona kah? Iya, kan lagi. Oke, terus. Iki cek oleh iki tidak. Iya. Lagi. Ya. Nah. Nah, Hah? kue. Iki ya. Yo, Pirno. ora Campur. Campur. Ngebas jadi enggak. Apa wi? Tagana buah bos. Ya gendok-gendok bos. Ya. Etok-etok ae ta. Gendok-gendok. Arep ketemu bapak iki. Orane isane nukono buah ae ta. Buah bos. Ya, nebas. Ya. Dulu kan saya kira oka. Lah saya kira kan nek putih kabeh. Musa. Kok malah. Putih iki apa to? Ah. Cok. Ora enek rasa giring gak. Oh, alah. Ngono bos, jadi videonya kok tak lanjut, Bos. Iki wis oleh buah, Bos. Aduh. Garek moro ngono ya. Siap, Bro. Ngono. Oke.
Dik. Apakah ada orang? Apakah enggak? Piye yo buta ya. Anu. Buta ndelok ngerti lho bos. Narik Bas. Heeh. Asli bareng. Iya iya iya. Lho, wis wis to. Wis. Lah ngono lho, wis sik. Ku pegang keri. Kenapa? Yo. Mas. Bu, Itu tekan medus. Mas, lepas. Mana ini? Kan kan mungkin apa dik ada awadin ndak loro. Nggih, kula pengen teng pasar. Larang medus. Bos. Tadi kalau sikile kayak ngono kalau kok iso sikile bacok lho. Ana jatir. Oh, terus keren. Ya. Bos. Cacawe gateng iso iki terus berok-berok tau peting. Langsung rakal-rakalan. Ya aku batinku ki lah kok sikil iso dibacok ki terus model ki piye aku kan gak paham toh. Apa dhek ki arep bacok nyambe apa bacok apa? Lah dicokake kebeler jelek lah kok kebeler ki apa ning pring, apa kayu, apa piye. Beler Mbak Rino. Piye? Heeh, iki wedi kabeh kabeh tak aku kok langsung ngamuk aku lho ngumbah lat ning ngono to ya. Jenenge matek maghrib karo maghrib. Mbak Rin ngono to. Ini to tak kira wi apa to. Mbak Rin ngono. Apa to? Aku ya ngono. Apa? Aku ngono. Ya saking. Napa aku to? Ini digeleng. Apa aku piye ngono. Ayo Kang. Beler. Ya ya. Ya kok loro kuwi digli iki rai iki putih ngono kaya wong anu ngono lah. Nang to wong nek dikandani ra kena iku ki cangkem kuwi lho gugunen aku. Tak umbar nek gak marah aku aku. Nanti kandani kok. Halo, Pas. Kalau aku lo mau kan ngadani aku. Wes sepeda bedang idul, nggawa sepeda Trabas no. Lah aku delok konten ngerti kowe wis ngamuk, alah mati ki engko aku ngono. Tak kani sambate kan kesel. Lebar tuku antik kae numpak ngene. Sambat iki karo iki wis kesel jenenge numpak becake gak tau ya. Terus wong numpak kabeh sampai dhewe jungkir kae ya. Awak kok dijur koyo ngono wis. Iki tak pijeti sore sedang kemandang turu. Lampu ki tak paten kabeh jon tak lampu cilik koyo blek ki lho. Iki jere enak dik jaman biyen kok tau wenang pikiran turu. Lah kok bengi ki lep bombo karepe iwi. Iya, lep bengi. Nah, terus turu lagi turu ki wis arep esuk ombo. Lah kok jam 09.00 tas cilik teko lho. Ning ndi wae aku to. Anu Pak Dik, anu Mbak Rino. Semene grop yo aku ngene. Tak bathukku tak ngene. Wong iki enteni sik aku ki ngono to. Lah kok tiba budal tenan. Tapi aku budal wis gak tak anu. Putih Mbak Rin, bontot gitu tak buntel lo keluas terus aku doyan ngalor wis ra ngurusi aku dhewe. Wong tak kandhani gak kena kan aku gah. Gel. Wis karepmu aku ya gak tenan lu mau. Kamu itu. Eka? Gila. Ya dikandung ide. Ayo anu delok Pak Dik awal dhewe ya pantese wong loro kok ada buah. Buah iki apa aku buah akeh. Tapi ini pas belum pas. Balu. Belum itu loh. Pas dengkol kok. Delok ning konten iki apa to? Nek gak apa kuwi? Biasanya kono nek nggur satu biasa kan gak sampai pucet lho.
Gak. Satu biasa yo gak. Iki lho. Oh, tak nggo. Iki lho, kena bengi ya, langsung tak sepatoni lho semari. Iki geten iki. Kalau apa temannya juga apa lampu. Iya. Armas kamu. Sesuk langsung gua aku ya gote ya akeh iki. Goten. Guten bengi lho. Ya aku jek budal. Lah nek kok ngene iki apa tuh tanggep apa? Terus ke arep trabelke jempol ya. Bundas ya. Bundas. Nasa rumah kae yo wis nek. Terus nek gares nek. Lah nek karo ngono ya tak nggo budal. Lah iki sesuk trabas wani lho. Lah, ora yo sesuk ora ngidul. Iki Ya, anu, saya nggak iki trabas. jarakku kurang. Darah Darahku cek kurang soalnya metune akeh bos darahku. Wong awake teko mang lho pucet atik wong ya. Kaos ireng-ireng iki rane sing rupa. Ndotok putih kabeh kepu rupane iki rane sing aku kayak diep ngono to njajal aku dhewe. Sing udah akeh tenan. Cacat teko cacat Iki gak nek gak aku iso. kan mulai langsung penjilak-penjilak apa no. Nah, sing ngomong aku derene ngapusi. Getih terus Iki gak lho pucet masuk. langsung terus aku diep oh langsung ngamuk aku. Laku kene gereja kuwi kaya wis arep klemen-klemen jane. Wis mapun. Jane wis kaya wis inting ya saya. Iya to wis gak. Kuwi ngerti lho biru-biru saya. Lah tekene dukan nang gawane gede. Jadi ngene gede. Klemen-klemen tekenan. Anu. Ayo kali. ini. Tak taleni ya bisa. Ditaleni dik terus aja. Lah tapi wong dene wong ngene paling jarang aku terus aja. Ini bener. Heeh. Kali abang kok. Lho. Lho. Ya Bang Bos. Teko dukawan kali lah abang. Awas digo buntel ya tak kuning bak le bayinya abang. Abang. Gak omblo kan. Iki lho, dengkul iki paling rawan Bos soalnya. Iya toh pas foto toh. Kalau mengaduk kan darah yang ngene terus. Lah nek tangan dia iso ngene. Iya. Terus kayak dua gelas kayak sono. Iya. Iso. Oke, gak apa-apa bos, mungkin yang mari ini kan. Dengkul nang mari. Akhirnya ya, ben dengkul nang mari ngono. Ayo, nang terapan ya. Ses- Apa ya langsung budal. Lho. Sesok. Iki penak kuwi nang terapan Bos. Dan terapel ya motormu ini jadi pura lah, motornya kini ready. Mantapnya besok ada di kabeh. Bang, besok. Pamer Pak Dik, bane teko kok, sak seko kok. Sak sekok. Lah iki nalpot lho digenti lah. Benar kurang di sekok sih, santai. Dan nukta, atau sunda nukta. Masuk tas untuk nih. Wah, sangar berarti motornya, mau mening. Ini besok tapi sih an. Jadi apa nukta sih? Dan ini dikawin sing jaluk cat apa jaluk apa ini cat motor dicat. Catan kuning, ngapain wilap lap nengan pengin. Tapi bagaimana begini? Anu, Yo kemeng ah, neko. Neko ya sih atau kurang, tapi nak lu terabas, gak apa-apa. iya. Ya ini kan gak naik yang belas dulu. Kan gak Ini gak naik yang. kan kayak dukun barangnya toh. Jika kan mata dukun, mau aja ngawur, nebas. Jadi, ya,